A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatna bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idfan wujudaka fi ardil khumul. Idfan nguburo sira wujudaka ing wujud sira kuburan fi ardil khumul ing dalam bumi penyamaran. Idfan nguburo sira wujudaka ing wujud sira kuburan fi ardil khumul ing dalam bumi penyamaran. Ai fil khumul tegese ing dalam penyamaran. Wa huwa utawi khumul iku adamus suhrati ora anane kuncoro. As-sabihi kang den serupaake as-sabihi kang den serupaake bil ardi kelawan bumi. As-sabihi kang den serupaake bil ardi kelawan bumi. Wa dafnu wujudika utawi oleh ngubur wujud sira fihi ing dalam bumi penyamaran. Iku alla tata'ato yento ora nglakoni sapa sira asbab suhrati ing sebab-sebab kondang. Kuburlah dirimu, kuburlah wujudmu di dunia penyamaran. Di dunia bumi ini kan bunyo. Di bumi penyamaran berarti di dunia penyamaran. Ngubur wujud di bumi penyamaran iku olehmu orang lakoni asbab surati ing sebab-sebab kondang. Ojo nglakoni perkara-perkara sing nyebabke masyhur. Itu berarti ngubur wujudmu. Kuburlah wujudmu dalam-dalam di bumi penyamaran sehingga kamu itu tidak wujud, sehingga kamu itu bukan siapa-siapa. Bi antuk rido gambare yento mintokke sapa sira nafsaka ing awak sira lil manasibi maring pira-pira pangkat wa ghairiha lan liyane. Lek awakmu mbok tawarke, mbok sodorke ke pangkat-pangkat, itu berarti nglakoni perkara-perkara sing nyebabke kondang. Asale enggak kondang, enggak masyhur, enggak terkenal, enggak ada yang tahu kamu itu siapa. Berhubung jadi lurah, bodoh ngerti. Oh Pak Fulan, yang jadi lurah Pak Fulan, melakunya ngerti, jadi masyhur. Mimma nyatani barang, fihi kang iku tetep ing dalem intisaru sibti utawi gumelare sebutan. Sebutamu jadi gumelar, jadi masyhur mergo mbok pentokke nyang perkara-perkara sing nyebabke masyhur.
Asale tukang ngaji desa dusun, ndak ada yang kenal. Sing kenal yo masyarakat sekitar sing dijak ngaji. Ning berhubung menawarkan diri menjadi wali kota, maka seluruh kabupaten kenal. Oh, Kiai Fulan. Fa in salakta mongko lamun ngambah sapa sira at-tariqa ing dalan tasawuf ba'da suhratika ing dalam sause masyhur sira fal wajibu mongko utawi kang wajib alaika ing atase sira iku at-tawadhu tawadhu. Lek pancen kowe sudah masyhur, sudah terkenal di mana-mana. Lek kowe iki Kiai Fulan bin Kiai Fulan sudah terkenal. Sementara kamu kepingin berjalan di jalan tasawuf, maka kewajibanmu tawadhu. Tawadhu itu merasa tidak punya kelebihan apapun. Orang lainlah yang lebih ketimbang dirinya. Itu tawadhu, bukan merendahkan diri. Kalau merendahkan diri berarti merasa bahwa dirinya itu punya posisi sehingga posisi itu direndahkan. Memang posisimu rodok keduren apa piye sehingga mbok rendahke. Kalau merasa punya posisi berarti sombong. Tawadhu itu merasa tidak punya kelebihan apapun, bukan merendahkan diri yang sebenarnya punya kelebihan berhubung menghadapi orang mulia, orang terhormat, maka kelebihannya itu direndahkan. Itu namanya merendahkan diri. Itu justru orang yang sombong. Lah yang dimaksud di sini bukan begitu, tetapi memang benar-benar merasa tidak punya kelebihan sehingga tidak pantas dilebih-lebihkan oleh orang lain. Kalau direndah-rendahkan merasa pantas dan wajar karena memang diri ini tidak punya kelebihan apapun. Kalau dimonggo-monggo malah wedi. Mergo tidak pantas dimonggo-monggo. Itu namanya tawadhu yang dimaksud di sini. Wa alla taro lan ento ora ningali sira linapsika kedue awak sira ora ningali makoman ing makom. Janganlah melihat bahwa dirinya mempunyai makom. Jangan merasa dirinya mempunyai posisi. Jangan merasa diri ini punya posisi ngalim fikih, merasa dirinya punya posisi ngalim fikih, ngalim tasawuf, ahli ibadah dan liyo-liyane. Orang yang dirinya walaupun tidak ngomong dan siapapun tidak tahu, kalau dirinya merasa punya posisi, itu belum dikategorikan tawadhu. Wala taro lan yen to ora ningali sira ma ing barang anta kang utawi sira iku ing dalem minal manasibi nyatane pira-pira kedudukan wa ghairi halan liyane ora ningali sayan aziman ing sesuatu kang agung. Posisi-posisi yang kamu miliki itu janganlah kamu pandang itu sesuatu yang agung. Masyarakat kudu manggil Mbah Kiai, Mbah Kiai, Mbah Kiai.
kalau kepingin berjalan di jalan tasawuf, kewajibannya tawadhu, mergo kowe wis terkenal mbah kiai-mbah kiai. Kedua, gelar mbah kiai itu janganlah kamu pandang itu sesuatu yang agung. Janganlah gelarmu kiai itu kamu anggap sebuah makom. Dan janganlah derajat-derajat yang kamu miliki itu kamu lihat sesuatu yang agung. Bal taro balik ningalono siro annal khaira ing temen sadune kang bagus iku fi tarki ing dalem ninggal ma. Jadi nak dalam pandangan hatimu yang lebih bagus, aku iki ndak usah punya jabatan kiai. Tapi terlanjur mereka nyebut mbah kiai. Dengan begitu di hati ini lebih bunga. Lek aku ki gak diceluk mbah kiai Pak Fulan, itu lebih menyenangkan hatiku. Mergo berjalan di jalan tasawuf, sehingga panggilan mbah kiai itu lebih menyenangkan dan menyejukkan hati ini. Kalau jabatan itu ndak usah diembel-embelkan. Seneng lek dipanggil Pak Fulan. Lakin la taturku, tetapi ojo ninggal siro ing ma illa bi isarati ustadik, kejaba kelawan isaroe guru siro. Tetapi posisi itu ndak usah kamu tinggalkan, kecuali oleh isaroe saka pembimbingmu, saka mursidmu memberikan isyarat. Jangan kamu tinggalkan. Diceluk mbah kiai ya wis biarkan, ndak usah pergi nyang pucuk gunung demi menghindari panggilan itu, kecuali dapat isyarah dari mursidmu. Au bi iznin ilahin, utawa sebab izin kang bangsa ilahi. Summa doroba mongko nuli gawe, summa doroba mongko nuli gawe sapa musannaf lidzalika maring mengkono-mengkono mazkur, gawe masalan ing perumpamaan bikoli kelawan dawe musannaf fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitajuhu. Fama mongko utawi perkara-perkara nabata kang tukul apa mah minal habbi saking wiji-wijian, mimma nyatane saking barang lam yudfan kang ora den pendem, kang ora den kubur, iku la yatimu ora sempurna apa nitajuhu buahe mah. Biji-biji yang tukul dari biji yang tidak dipendem, tidak dikubur, maka buahnya tidak sempurna. Nandur jagung diuncal-uncal nih enggak dipendem, kalaupun toh berbuah, buahnya tidak sempurna. Bal yahruju dhaifan, balik metu apa ma dhaifan khale apes, musfarron tur khale kuning. Kalaupun toh tumbuh tukul, ya tidak sehat, lemah dan pucet. La yuntafa'u bi, ora kena dialap manfaat apa bima al intifa'at tama kelawan ngalap manfaat kang sempurna. Kalaupun toh tukul dan berbuah, maka lemah dan pucat yang manfaatnya tidak bisa diambil dengan sempurna. Wa idza lam yambut, lan lamun lan tatkalane ora tukul, fal ghalibu moko utawi kang kabrah iku ayal takitahu yen to nutuli
ing ma opo atau irumano, kalaupun toh tidak tukul, tidak tumbuh, mergo carane nandur ora dipendem, yang lumrah ditutuli burung, yang lumrah ditutuli burung. Ada orang tidak menyembunyikan jati dirinya, kepingin berjalan di jalan tasawuf, mendekatkan diri kepada Allah, mengharap ridhonya Allah, tapi tidak khumul, tapi tidak menyembunyikan dirinya, selalu menampakkan dirinya sehingga viral, terkenal di mana-mana. Kalaupun toh tidak jadi, itu yang umum ditutuli manuk, wis gak jadi mbah kiai, gak jadi mbah wali, malah cekel polisi di penjara. Goro-goro ceramai menyebabkan keliru, melanggar aturan. Fala yuntafa'u bi aidun, mongko ora kena dialam manfaat aidun kalim alim. Wa kadzalik lan kaya mengkono-mengkono mazkur, as-saliku utawi wong kang ngambah ing ambah-ambahan kang nuju maring ridhone Allah, iku idza ta'ato tatkalane nandangi sapa salik asbab as-suhrati ing sebab-sebab mazkur fi bidayati ing dalem wiwitaning salik, kala mongko setitik apa ayab lakayen to bejo sapa salik fi nihayati ing dalem puncake salik. Sedikit sekali yang pada akhirnya itu bejo, yang banyak tidak bejo. Wa bi qadri tahaqquqi lan kelawan kadar oleh nyatakake salik, nyatake biwasbil khumul kelawan sifat nyamar, ya tahaqqaqu dadi nyoto lahu kedue salik apa maqamul ikhlas, makom ikhlas. Ikhlas itu macam-macam. Ikhlase abror itu adalah ngamal ngibadah tidak karena apa-apa, kepengin dipuji yo enggak, kepengin disanjung, kepengin dunya yo enggak, wis kepengin mung krana Allah, dengan harapan Allah menyelamatkan dirinya dari neraka dan nglebokke marang swarga. Itulah abror. Kalau muqarrabin seperti itu juga, cuma bedanya tidak takut neraka, juga tidak kepencut swarga. Isine mung demen marang Allah, bentuk demene sregep ngibadah. Jadi bentuk demene diungkapke sregep ngibadah. Sregep ngibadah itu sebuah cermin bahwa dirinya betul-betul mencintai Allah, bukan karena takut neraka, kepincut surga, dan bukan karena ben dielem dipuji menungso, ndak. Hanya demen marang Allah. Itulah ikhlasnya muqarrabin. Fama beniu amrihi mongko utawi kajenenge perkaraning salik fil ibtida ing dalem wiwitan iku alal firur ing atase lumayu minal khalqi saking makhluk wa ihmalil zikri lan nyamarke sebutan wa adami hubbi surati lan ora demen masyhur.
hatta idza faniyat sehingga tatkalane entek apa ausobu sifat-sifate salik wa bagialan tetep sapa salik birabbi kelawan pengirane salik kana mongko ana sapa salik iku ma'a maulahu serta gustine salik. Kalau sudah dirinya entek sifat-sifatnya, sifat-sifat yang membuat dirinya itu merasa sregep ibadah hilang, entek. Tapi bukan berarti gak sregep, tetap sregep. Tetap sregep ibadah, sregep zikiran, sregep tahajud, cuman dirinya benar-benar tidak merasa kalau itu sregep. Merasa sangat tidak bernilai dibandingkan baiknya Allah terhadap dirinya. Dengan begitu sama sekali tidak membanggakan sregepe ibadah. Itu artinya sifat-sifat merasa sregepnya entek. Lewes kaya ngono mongko tetep bersama Allah. Insa alamun kar sapa Allah adharahu mongko mertelake sapa Allah ing salik wa insa lan lamun karep sapa Allah akhfahu mongko nyamarke sapa Allah ing salik. Dadi wis merasa dirinya itu tidak berdiri dengan siapa-siapa kecuali sebab Allah. Kalaupun toh sregep ibadah itu sebab Allah. Diriku itu tidak lebih bagaikan wayang. Kalau aku tidak digerakkan oleh dalam, punya kemampuan apa? Sregepku ibadah setiap hari itu sebab dalang. Aku tidak punya kemampuan apapun. Kalau dalang tidak menggerakkan aku, membuat aku sregep tahajud malam dan lain-lain, aku tetap aku. Kalau begitu, semua yang dilakukan itu merasa bukan dirinya yang melakukan, melainkan sang dalang, dialah Allah. Kalau orang yang sudah seperti ini, jika Allah kepingin dadene kondang, ya didadekne kondang. Kalau Allah tetap nutupi, ya ditutupi. Jadi biarkanlah Allah saja yang membuat kamu kondang opo ora kondang. Kamu viral opo ora viral, biarkanlah Allah. Qala dawu sapa sayyidi qaddasallahu sirra. Dawe man ahabba zuhur utawi sapa wong iku ahabba lamun demen sapa man az-zuhura ing pertelo bahwa moko utawi man iku abdul zuhur kawula ning pertelo. Waman ahabba waman lan utawi sapane wong iku ahabba lamun demen sapa man al khafa'a ing samar bahwa moko utawi man iku abdul khafa kawula ning samar. Orang itu kalau cinta viral berarti kawula ning viral. Orang yang cinta dipuji kawulane puji. Orang yang cinta dikagumi, disanjung, dimulyake dan lain-lain jadi kawulane itu. Maka setiap saat dan detik tentu akan melakukan hal-hal ben tetap dipuji, tetap dikagumi, tetap dimulyake, tetap dihormati. Kenapa? Karena memang aku hambanya. Sementara nanti di depan Allah itu semuanya bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa, tidak mampu menolong jika Allah murka. Kenapa rela jadi hambanya? Hambane kondang, hambane dipuji-puji, disanjung-sanjung,
dikagum-kagumi sehingga setiap mau ceramah mesti ngonsep hadis dan Quran. Engko bahasane dipik-pikno, ben piye ustaz, ben piye kiai. Jamaah dan hadirin semakin ngagumi aku, lek ceramahku enak tenan. Berarti sampean iku Mbah Kiai kawula ning jamaah. Sedangkan jamaah itu nanti di depan Allah ndak kalau sanggup melawan Allah. Allah kepengen delep-delep nih ganteng terus. Jamaah ndak sanggup. Kenapa rela jadi kawula ning jamaah? Begitu pula kawula ning kondang apa kawula ning delik. Lek dadi kawula ning delik, setiap hari delik-delik. Ndak mau dikenal orang delik-delik. Waman kana lan utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man ana iku abdallah kawula ning Allah fasawaun alaihi mongko padha alaihi ing atase man azharahu ana toh mertilake sapa Allah ing man au akhfahu apa to nyamarke sapa Allah ing man. Kalau benar-benar hambanya Allah no comment, tidak punya keinginan apa-apa selain menjalankan apa yang diinginkan Allah. Kalau Allah kepingin membuat viral, ya sama aja dengan tidak dibuat viral. Digungne apa ora digungne padha ae. Dimulyake apa ora dimulyake padha ae. Kalau Allah kepingin membuat aku dimulyake, apa Allah kepingin membuat aku tidak dimulyake, padha ae ndak pengaruh. Karena hatinya sudah nyantol pada Allah, tidak nyantol pada orang-orang yang mengagumi dan lain-lain. Wallahu